Sumawana Sangkilanara Galeng Datan kantun Sangki Lurah Bagong sami gojekan madaning alas ora rombo kinodang-kodang tansah bisa lelatin Raduka rasa dan tramangayomi Tata susila jati teko tulodo Rakadete Iku sarabungan Aku jati sana Mari guna kaya Jauh kabudayan Itu laksa Nyai bangsa motor Yo matur nuwun ya Kang Gareng. Heeh. Jane iki ora wancine gojekan ana Ndara Seta karo sapa Ndara Utara karo Ndara Wratsangka. Kapupuing Rana Madyalaga kok awake dhewe ndangdutan. Ya men kok ora. Ha witekno ya kepiye meneh. Arep sripah-sripah kan nek kewajibane kan hiburan ya hiburan. Ha iya. Wingi ya tanggaku bar sripah do ngele latihan ning nggon aku ra sida. Ya. Ya ora apa-apa karang kahanan kok ya gengok kedah-kedahe kok ya terus ya. Ngaturaken matur sembah nuwun dumateng pimpinan dalu punika ingkang sampun kewareng wah nimbali pitruk sak kanca. Nggelar kelir wonten ing Taman Budaya Gunung Kidul. Heeh. Iya. Ngaturke panuwun wonten ngersanipun Dinas Kebudayaan sing bengi iki wis kepareng apa ya jenenge menutup kegiatan dalam rangka mangayu bagya 100 hari kerja Bupati dan Wakil Bupati. Ya terus alhamdulillah 3 dina genep saiki wis jangkep sartane wis kelakon nggone Dinas Kebudayaan Gunung Kidul sartane Ibu lan Bapak Wakil Bupati nyekseni sartane ya sing cetha ya paring sugata kanthi apa wae lan maringi donga pangestu marang para seniman-seniman sak Gunung Kidul iki. Luar biasa. Arep keplok nek ora sida mending ora usah keplok. Wong iki urung der kok iki. Kayake ya ora arep tak derke kok. Ya ora kena ya kudu sing totalitas kok ya Kang ya. Mergo ngene Kang Gareng. Piye, Tru? Seniman ning Gunung Kidul iku ora mung mligi seniman wayang tok. Ora mung dalang tok, ora mung penatah, ora mung penyungging tok. Nanging akeh sayata seniman kerawitan, seniman jathil, seniman riok, wah akeh banget. Ketoprak wayang wong kuwi ning Gunung Kidul ki enek kabeh. Lah mula kang saka kuwi tujuan lan pengangkahe penjane Ibu Bupati, penjane Ibu Endah Subekti Kuntari Ningsih iki supayane para seniman ning Gunung Kidul ki hidup meneh. Ngono lho. Merga keterak sing jenenge virus kepot jaman semono kae wae ya pancen Gunung Kidul ngrekoso tenan Kang Gareng. Ini ya alhamdulillah ngene to kepiye.
dengan adanya Taman Budaya Gunung Kidul iki mujudake fasilitas sing luar biasa kanggo para seniman-seniman sak Gunung Kidul. Iya. Mligine ana ing Ngayogyakarta Adine Ngrat iki ya kena digunakake nggo kegiatan apa wae. Iya, kegiatan kesenian. Heeh. Luwih-luwih punjane Ibu Endah Subekti Kunari Ningsih iki sangat peduli dengan para seniman dan budayawan dan pelaku budaya. Mergo ngene, Tru. Piye? Dadi pemerhati budaya iki can abot tenan. Iya. Aja ming kowar-kowar, saya cinta wayang, saya sangat cinta dengan kesenian yang ada di Gunung Kidul dan Nusantara ini. Ming ngomong ngono tok ning gak nanggap ya padha ae. Iya. Ya bener sing tak aturke kuwi, Gong. Heeh. Ning dudu kuwi sing awake dhewe arep matur. Piye? Sing luwih wigati awake dhewe kudu ngaturake mangayu bagya ana ngersane benjane Ibu Bupati, benjane ibuku Bu Endah Subekti Kunari Ningsih minangka Bupati Gunung Kidul. Ingkang wis kelakon lan kaleksanan dadi Bupati terpilih ana ing taun 2020 tekan 2030 iki. Dongane ya Kang Gareng, gandeng aku dhewe ya ngerti yen to panjenengane Ibu Endah kuwi pancen piyai sing jujur, apa dene panjenengane Pak Joko Prawoto kuwi piyaine ya sembodo, gagah pideksa. Gagah lahir batine dadi mung ora mung ngomong tok ning pancen nyata. Iya. Mergo dadi pemimpin kuwi pancen abot tenan. Dadi pemimpin kuwi ora kok kasugiyane sing dibutuhke kinarya modal nggone mimpin warga masyarakat ning mung kejujurane Kang Gareng. Bener to? Iya. Nek pemimpin sugiya ning sugihe hasil saka korupsi, ayo to? Kuwi ya ora ana gunane. Lah iya. Mula panjenengane Ibu Endah Subekti Kunari Ningsih iki muga-muga tansah istiqomah ngemong sangya para warga masyarakat Gunung Kidul lan panjenengane Bapak Wakil Bupati maupun Bapak Joko Parawoto SEMM muga-muga tansah semulur nggone ndandani lan memajukan kesejahteraan rakyat Gunung Kidul ora ana alangan suwiji apa. Tepuk tangan kagem Ibu Bupati dan Bapak Wakil Bupati. Luar biasa. Lah iya, iki bubar acara awake dhewe bengi iki rencana Taman Budaya Gunung Kidul kene iki dienggo acara saben dina reng. Ngono. Dadi ora ming bengi iki ning sak teruse ya insyaallah bakal ana acara. Iya. Ya men sing mumet men kanca-kancaku bangsa Mas Bambang ngono kuwi men mumet. Iya. Kok men mumet rumangsamu. Iki mau wis keder wonge. Ya ora apa-apa, semangat kok ya. Kesel-kesel kaya ngapa nek demi kebudayaan ora bakal dirasake. Iya. Bener. Ngaturke panuwun wonten kersanipun panjenengane Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul, panjenengan Bapak Joko Parawoto SEMM. Heeh, Tru. Yoga panjenengane Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Gunung Kidul, panjenengan Bapak Khairul Agus Mantara. Bapakne awake dhewe. Ha iya, Uga ngaturke panuwun ana ngersane UPT Taman Budaya Gunung Kidul, datan kanten uga Kepala BRI Cabang Wonosari, Kepala BPD DIY Rawuh, matur sembah nuwun ugi kagem Direktur BDG Bank Daerah Gunung Kidul, ugi Ketua Dewan Kebudayaan Gunung Kidul matur sembah nuwun. Dewane melu awake dhewe. Ning kudu-kudune to. Mbuh kuwi apa kuwi kejabat apa? Keset apa kuwi mbuh? Kok keset rumahsamu. Njane Mas Juwang kuwi. Direktur PDAM ya rawuh matur sembah nuwun. Uga saking pengelola HH Ocean View kalian manajemen Drini Park ugi rawuh nyekseni dalu punika. Piye? Disekseni piyai semono mbane iki terus kowe arep ngomong apa? Apa sing arep tok pamerke? Apa sing arep tok gul-gulke? Apa sing arep tok nggo piandel? Ayo piandelku ki ming wani kok ya. Arep ora ndi apa-apa sing penting ngumuk prinsipku. Iya. Lah iya. Ngaturke panuwun. Ki mau wis ana acara to. Apa? Dhisik dhewe mau ana keroncong. Ya, bare keroncong terus
tari-tari kolosal kayak mau. Terus ya iki bengi iki awake dhewe iki jatahe awake dhewe. Iya. Wayang kulit. Heeh. Yo rasa suwe-suwe le gojek. Iki dawuh jam 12 kudu dikukuti genderane kok. Lah wis jam 12, Gong. Oh ya setengah 1. Ya. Ya. Kosek dijelentrehke sik. Ngopo? Saurunge seneng-seneng kok ya ora. Ngopo kok bengi iki methik lakon Sri Kandi Senopati? Ha ya mergone nuwun sewu. Gunung Kidul iki sing nglenggahi, Gunung Kidul kuwi sing mimpin kuwi akeh-akehe saka kalangan kaum Sri Kandi utawa kaum Hawa. Kayata wis cetha to penjane Ibu Bupati Gunung Kidul, Ibu Endah Subekti Kuntari Ningsih. Ning ya ndelalae kok bengi iki panjenengane nandang gerah, nandang sakit. Terus iki mau ora iso rawuh, mboten keduga saged rawuh wonten mriki nyekseni penutupan acara dalu menika ya diwakili karo panjenengane Pak Wakil. Lajeng Ibu Bupati kula wau kula nampi kabar bilih menjalani pengobatan wonten ing Jakarta. Heeh, Tru. Iya. Tak wacake sapa wae Sri Kandi ning Gunung Kidul. Sepisan cetha panjenengane Ibu Bupati. Terus sing kedua Ibu Kapolres ya kalangan Sri Kandi. Sapa neh, Tru? Terus ketua DPR iki ya kalangan Sri Kandi, kaum Sri Kandi, ya putri. Terus ketua kejaksaan iki ya putri. Wah. Lah iya, Aku ya ming biyen ki rada piye ngono itu. Lah piye? Sapa sing muni kae? Sing nyaran kae apa ya? Dik mbok mayoritas wiyaga karo sindenmu ki saka Gunung Kidul. Wah aku ya muni kuwi lha aku sampean ki ora ndelok apa kepiye ta? Sinden semono mbakne saka Gunung Kidul kabeh kok. Kayata Mbak Niken kuwi asline Semin. Terus Butia ki saka Ngawen. Nglipar ki cetha Butarni. Iya. Sing saka Pathuk kuwi panjenengane Mbak Via. Sing saka Panggang kuwi panjenengane Mbak Yanti. Saka Semanu kuwi Mbak Anggi. Mbak Yoga kuwi arep daleme ning kono Magelang kono. Nek rak ming nderekke kelawan guru lagine. Iya. Lawan garwane panjenengane Ki Harmoko Susilo Wardaya. Lah iya. SSN. Iya ya. Iya. Lho lah iya. Ning Mbak Yoga kuwi asli putra daerah Gunung Kidul saka Jambon kono. Jambu Jerakah. Tepus Gunung Kidul. Ah iya. Ki supaya aku ya asli Gunung Kidul. Aku mulane mlebu mayang rada grogi aku rawani noleh rono kuwi dedengkote kene, Tru. Oh iya. Ora apa-apa. Iya. Yo ngaturke tembangan. Iya. Panjenengane Mbak Anggi sing tak suwun, sing tak jipuk sing daleme adoh dhewe iki. Iya. Semanu, serpeng ki adoh nek saka kene, Tru. Lah iya. Ya, Mbak. Tembange iki gandeng iki aku ora nampa pamundutan. Waduh. Rumangsane wis sugih dit ngono apa piye? Ngelingi wektu ya, Tru, iki kok jenengane ora ya, Mbak. Ditembangke wae, jineman wae, Mbak. Jinemane apa cethake? Klambi lurik ben supayane sing sesuai karena jineman klambi lurik kuwi karya asli saka Gunung Kidul. Ya, Mbak. Dendengane, Dik. Dindinganipun, Mas. Ki aku deleng. Lah, Ora apa-apa to nek karep pengendir nek ngono iki to. nek arep ewoh aja sasi Juni ya. Kuwi aku nyumbang akeh banget Ah iya. Sok Desember wae ora apa-apa. Rada sepi. Gemane ya, Mbak. Klambi. 「
Ya apa enak tenan nek suarane. Iya. Wis cocok karo sing gender iki nek cokekan wong loro tok ngono ya jalan terus. Jalan. Mlaku kok mlaku. Besok arep tak usulke. Pak Agus iki sing lenggane kene iki penjane Pak Agus Mantara iki isih nyekseni. Niki Pak Agus. Anak kula loro niki mang anu. Sesuk kajenge ngisi kegiatan teng TBG mriki. Nek enten tamu ngoten niku wong loro mawon mboten sah ngejak. Kaya Mas Indra mboten sah, Mas Roni mboten sah. Gendar kalih sinden niku mawon. Sawape sae niku. Mboten nate ngarep-arep sangu. Donga pangestune muga-muga langgeng ngoten sing disuwun. Iya. Apa tadi? Ning jan Mbak Anggile bungah ora kaya bengi iki kok, Gong. Ah iya. Karang mengkono kene iki. Iya. Sing kok kaya Hah? Sias mboten. Ah sida. Sida. Mau jare ya omong aku, Dik, anu nggih. Kula mengke ajeng mampir teng Semanu, ajeng apa, Mas? Ajeng mancing teng Junge. Wis ora. Lho lah iya to. Ayo, Mbak, ya. Pantes. Urung. Ayo. Selak. Lah selak sayup. Pantes luwes polatane dasare mas kuning mukire sripat sripit lembehane Mantar balik udu ya le anu Kang ya matur nuwun Mbak Angging. Sami-sami. Langgeng ya, ora ana sekara apa-apa. Amin. Lambemu ora. Ah, ngapunten Pak Wakil tesih lenggah. Tesih lenggah mboten Pak Wakil? Ora ana suara apa-apa gitu. Berarti wis jengkar. Ya wis. Iki mau aku nggawa dagelan. Oh iya. Sapa? Penyanyi Mbah Kungfu Hustle, Mbah. Kok Kungfu Hustle? Mbah Waloya. Heeh. Lah ning endi mau? Mbok isih ning kene apa ora? Isih ora, Bim? Isih ora?
Ya wis. Matur nuwun. Iya. Mbok menapa nek isih Mbah Waloyo isih lenggah ya diaturi. Iya. Ben sepel karo sindan-sinden kuwi. Ya mau penjane rawuh ki kok urung dandan to Mbah aku ngono. Jebule wonge ora kedapuk. Iya. Ya wis, sak tembang meneh gak yo nerusi lakon iki bapak koyoke arep ngomong sesuatu karo awake dhewe. Iya. Aku njaluk menjane Mbak Via, Gang. Ya. Ket mau sore wis anu ngenteni acara suwi banget ora ndang lekas-lekas. Wonge nganti ngungkut nganti selak pengen arep nembang. Tur iki wonge ya ngacung aku ngono ya. Ayo Mbak. Kon jumeneng ora apa-apa wis. Pisan sekali-sekali ah. Iya. Disepati ya, Kang. Sepati. Ayo, sepati, Mas. Nggih, sugeng dalu. Ngapuraken wilujeng dalu. Nggih. Nembang. Napa? Wis kaya iki apa perlune sih soalé engko ngerti-ngerti ki engko wong wingi jatahe ming tekan jam 12 iki ngerti-ngerti nek gamelane sing pelok diusungi diunggahke truk gak cocok to. Nembang, Mbak. Nembang apa? Sampeyan arep nembang apa? Manut. Podang kuning. Wah. Cocok podang kuning. Oh. Sakarepmu. Pripun Mas Dalang podang kuning? Napa-napa? Langgam wae, Mbak. Nek arep ndangdutan kok rasane ora kepengin. Oh nggih, langgam nyuwun napa, Mas? Langgame ngimpi. Hah? Ngimpi. Oh ngimpi. Dibawani. Ngambur awang-awang ngambara ing awang-awang bebasan tanpa tepi katungkul ngumbar gagasan satemaki
langgamipun ngimpi, monggo Mbak. Seripit Ana cengkok kok le apik. matur nuwun. Ah iya.
matur nuwun. Nggih. Aja padha ketungkul lehmu gojekan. Iki Pandhawa urung ngetoni senopati to Le. Keparengipun, Pak. Keparengipun, Pak. Terus karepmu piye, Mir? Kamangka ndaramu ing Wirata sakloron wis gugur ning Tegal Kuru Kasetra. Matura ana ngersaning ndaramu Ndara Seta. Saiki panjenengane tapa ning Gunung Sokarini. Aturna apa sing lumadi ning Tegal Kuru Kasetra lan aturna nek adine sakloron wis kapuping rana Madyalaga ana le goncang kancing langit kelap-kelap katon. Ler kencang ngengal serisang mawe gandrung. Ngestaken dawuhipun Bapak Semar Badranaya, ngestokke dawuh, Pak. Ngestokke dawuh, Mir. Prepekana neng Gunung Sokarini. Gunung Sokarini. Ngerti, Tru? Ora. Ngerti ra, Gong? Ngerti. Gunung Sokarini, serahe gunung kidul. Mangsamu kok ora. Ora usah kesuwen. Wis dipunggul semene ledho gegejekan. Petuk ana ndaramu Ndara Seta ana le. Mareka den prayitna sumuriris. Sumuriris eka bali tityane katayane. Trisuna Purnama sasi.